Bisa musiknya Indonesia. Garap Seragenan nggih Pak nggih. Seragenan kok pargo jempalek wae lho, cengengesan. Kering kuning. Pripun Bapak? Ampun deg-degan Pak. Kok cerak kalih penyanyi kok kados deg-degan ngoten lho. Ampun deg-degan. Nggih. Preng kuning. Dadi saksi. Ana desa mas. Aku ora bakal lali yen preng kuning gawe kangen hati. Sebarengan keluarga bisa.
Ade penak banget ya. Iya, Lip sync. Midalem saking pundi Pak? Mriki kemawon. Saking Tawangmangu jauh ya Mas. Tawangmangu. Kota dingin. Kota dingin. Teng mriki sumuk nggih Pak nggih. Sumuk cedak karo penyanyi. Pak Sembrono lho. Tawangmangu Aje. Boyolali. Nek ngombe sik lak ya ora panas lho iki. Oke. Minum pun apa Pak? Susu. Oh, Yang cepane dingin-dingin. putihan. Nggih. Pring kuning. Jadi susu. Pripun Bapak? Sampun Bapak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Lajeng matur sembah nuwun Bapak sampun katur segala wonten pring kuning mugi satu libur panjenengan serweten wedal siang punika. Oh nggih, badhe dono swanten. Ha, katur sumangga Bosku. Penarak mriki jumeneng katur sumangga. Oh nggih. Katur Mas sinten iki? Oh Mas Paidi. Nyuwun Bapak. Semoga Katri Jumeneng, sesaran keluarga ageng, lu bisa musiknya Indonesia. Mungkin samangke dari para konco Karang Taruna, ibu bapak, engkang badhe nono swanten tareng ngesake lagu napa utawi badhe duet kalih penyanyi pun dipun semanggaaken. Katur semoga.